Kang aran soleh bagus atine dudu bagus cangkeme. Wong cangkeme le kadang-kadang ngomong bener iku ae ora apik. Bener omongane kabeh wong yang ngarani bener, sedaya tiyang nggih sepakat lek omongane bener. Ngoten mawon kadang mboten sae. Masa ana omongan bener ora apik? Ana, contohnya ibu-ibu ditakoni tanggane, "Bar kondi yu, kongguri." "Apa nontine yu, mengarep." Kan bener to pancen teko ngguri apa mengarep. "Oh, mam di yu, Indonesia." "Wis mangan yu, ra mangan yo matek." Iki bener kabeh kuwi omongan, tapi ora apik. Paham? Uy. Kang aran soleh bagus atine, mboten bagus raine, mboten bagus panganane ku.